Anu cek rontok rono lah sumpek ora karuan panggune. Banget. Kowe nganyel kok. Ora ngono iki lho Ndoli. Kok karo pasangane kok sumpeke ra karuan. Iki lho kok yo gelem karo ngene iki lho. Iki lho sing nom-nom akeh kok iso milih sing kaya. Lah jane aku ya kepeksa ya. Oh ngene iki sing genah warisane Delongkas Didum kok. Duwe warisan kan? Iki piye kowe iki ya? Warisanmu apa? Apa-apa. Kok Andik Rone panggunge sewesek ora karuan. Nano Iba bunga Sita apa ora to jane? Iki asamu ra ngene lho rasane koyo res-resen. Taktuk. Nyanding. Mas, Sita apa ora? Lah piye nduk disondoli kok ngguri kok. terus kene mbake itu. Nyanding bisa dadi tak kira pengen itu loh Mas sampean mau Mas. Wong tombok ilate ndak to. Selamat malam Wilujeng Dalu. Malam Sugeng Dalu, Pak Igit, Mak Cangik, Mbak Limbu. Salaman sik to. Ya, Pak. Biasane sing ngajak salaman iki dagelane iki dalange lho iki. Lah kono tuwa aku kok. Oh iya. Ada ya. Ketemu neh, Jo. Ketemu apane suwi ngono kok. Aduh. Ngono Aku ora dolan ning gone julang aku gur pasang mata-mata sepo Alek bawa tak kon julang. Takokno papartane julang. Piye Lek? Gak duwe dhuwit, Pak. Ora ndek dhuwit wong nalangi materiale kono nunggak wingi penutupan. Ning ora apa-apa, endahing katresnan kaya ngono kuwi awor terus ya iso sumuken, adoh terus ya iso kanyeben. Dadi wong ki ya awor ya nyok pisah, ki malah langgeng. Kaya dene bengi iki masyaallah Piyai Nun sewu Pak Igit. Niku wau pancen rondok rendat wong ngeterke tangga kula priksa. Tanggamu priksa nyang ndi? Bojone meteng niku kan ngeter ting USG. Oh, lha gurung USG wetenge ndak ngeterke. Lah wong ora tau duwe anak bojo meteng pertama gek diperiksa terus geblak ning ngarep kamera TV. Kok iso? Anake rambut tok Pak Igit. Tenane, Jo. Niki estu ora cek guyon lho. Engko gek jerone gendruwo. Alah gendruwo apane? Lah Lah piye? niku wau kula terus tak periksa ki ambek geblak kula ngamuk petugas. Mbak niki napa larene res kok rambut tok jebule kamerane niku kurang munggah. Oh, kurang blusuk. Kurang munggah ngeten. Kamerane kendiluken. Kurang munggah ngeten. Baisuh. Jebule meng gara-gara petugase meng petugas magang Pak Igit. Kamerane kurang munggah iki Mbak bareng dunggano. Lho lha iku ketok udele lah mau kok ora. Baisuh. Pokoke luar biasa niki wau. Wah lah ya Allah saking gugupku Pak Igit. Piye, Jo? Jane tepat waktu jam 11 langkung sedasa jane pun digi mriki. Lah kok iso telat? Salah munggah ning Gunung Butak. Ngopo kowe? Lah niku di Mas Jemblok di Sherlock malah teng Gunung Butak. Jebule teng mriki teng ngelu niki alhamdulillah Pak Igit. Daleme Mas Agus. Mas Agus karo Mbak Pipit kongguri kula liwati rumah kula Bu Yuyun kok pinarak teng mrika jebule Mbak Pipit. Ngageme nggih gelung sanggul komplit. Sinden pirang-pirang masyaallah. Niki wau kula nggih sore do dibeli dialang pundi-pundi dina iki dina apik kok Pak Igit. Dibel mau teng Randu Blatung, teng Cepu, Sambong terus niku. Lah kok kowe ora budal rono kok rene? Ayo tetep abot kene wong kono ki ngebel ming takok tok kok ya.
Ya nek kene kan cetha nanggap. Kene ki cetha dadi yo ngiras karo ngirus wong sesuk yo pasaran iku kula nggawa asu wae iki. Kene iki nggon wedhus sapi kok mular dodol asu. Lah kene iki payu wong asu saiki diwajak ning gone persil. Oh iya ya. Piye to. Oh. Oh, dapal kanca-kancaku kula nggih mek kok Pak Igit. Oh iya. Ndongake napa karo Dek Izam sing ditetakke? Dadi satriya bocah kang pinunjul tindang tandak lan tanduke soleh migunani miring sesama negara bangsa agama lan wong tuwa. Amin. Niki wau jenengan ijane yo mbahane sing sunat mumpung akeh ijane nggelar rezeki penake mau. Kok iso? Dalang iki nek kurang paduh aja dikonsut ngene. Lah piye? Amprih katresnane ketok padha lan warata ora banci ladan bae kon nanggap pisan. Ya saiki karena tanding sesuk Partodewa terus ini bisa gede lahir. Dalang kok kurang lakon ngene iku ya muni nuwun sewu mboten nilok nek lakon awor-awor lho. Kene iki nek trimo dalang Pak Sigit iku walah jagung mriki walah hektaran Pak Igit. Iya, heeh. Jagung teles kok Tegal iku langsung. Saiki sekilo pira? Lah 36 Pak Igit. Oh. Garing wis teko 6 loro. Wah iya kok apal blantik kowe. Lho kula niku lho kula meluk kulaan. Kula wingi nggih ditanggap ning gone pabrik jagung Jepon niku. Heeh. Wah, Om tanggal telu ki kosong ora kosong kula ngoten. Terus rono langsung kowe. mara ning pabrik jagung. Dagel kowe. Lah rumah kula tekan dagel kok kono-kono ngewangi mepe kok Pak iki. Bayem kok kaya dagelan ra payu wae ngono. Iku sing jenenge nyambut gawe kudune sarwa sarwi genah lan iso wong lanang kudu sembodo. Mbak Pipit Mas Agus kurang apa lho nanggape wayang kono-kono ming do nyetel TV ning kene iki wayang. Kaya wong kuno nyetel TV. Lho nggih, lah sakniki streaming niku wah ora nanggap ndelok streaming di bulan baleni neh ngoten. Streaming itu lah memang itu kemajuan teknologi, tapi yang dinamakan nguri-nguri kabudayaan wis ning kono-kono ora iso kaya Galdawa. Ketoprak sindir sebarang bali. Kabeh ditanggapi ngene. Kabeh ditanggap. Masalah duit gampang wong buah wis ana yaene karek nunggu balian wae. Nunggu balikan. Lho nggih sing diarani tresna gotong royong terjadi Kene ning Galdawa. Galdawa. Walah Pak Igit ngeten iki slumprang. Sing bar nampa ngeten iki biasane tuku material sing wayah balekno nggih mbah kono. Iku sing diarani konsisten. Wih, kowe ngerti konsisten barang baru saya ketemu aku iso konsisten barang. Ngene iki mulane kala-kala iki dijak sharing gitu loh. Dalang omah awor malah akeh-akehan utang. Lho lagi iki lho, bangga lho masamu aku anggar ketemu Pak Igit suwi ngono. Piye Jul? Cocok-cocokan nota. Ning gone toko material wis pira? Kula 10 juta Pak. Ah, apa dagelan kok 10 juta 215. Bah iya bangga Ora masalah. Notae ngantek kaya Quran sakmu ini. Wong sing diutang yo seneng. Ya seneng nek wong ape nyuwun yo ning konsisten juga ya Pak Igit. Dadi awake dhewe hidup karo tidak dengan hutang tidak semangat lho. Iya iya, Wong ngene Mbak Pipit sembah nuwun nggih. Alhamdulillah gara-gara jenengan kula dijak Pak Igit pirang-pirang dina kula niki ning omah dimbuarno ae. Nggih. Aku ki nek kene ora kon lucu iki aku ki netepi dawuh ngono. Aku dagelan ki kon lucu. Wong awake dhewe iki wis makaping-kaping sowan ting Galdawa. Nggih, laras. Jagung wis mulai kobot gemakar sak piturute. Penonton saking mriki pirang-pirang. Mriki sing penonton-penonton penting ting mriki wae Igit. Yo kabeh penting kabeh. Ya penting nonton ting maksude. Nek teng mriko kan ketok nggawa. Oh iya. Nggawa Donga. Wah. Wong seneng ora kaya dening rawuh padha nyengkuyung donga karo sing ditetake mergo acarane tetakan. Dadi ning Kowe biyen yo tetak. lho kula niku nek tetak biyen niku beda. Beda jaman sakniki Pak Igit. Sakniki ketok termara dokter malah untuk hadiah HP, mainan dan lain-lain. 1.700.000 iku untuk dolanan. Iya. Biyen wis sunat ora mbahane. Lah nek mbahanku tujune kok mok siji lah mbahanku monggo 5 kaya Dik Izam iki mbah mangku kabeh ra kesel mangku sitok ketok, mangku sitok nek ketok, mangku sitok nek ketok. Lah ra entek Pak Igit. Biyen sunat dipangku terus urung ana dokter ya calak. Nganggo welat ya. Nganggo welat.
bayare iku yo biyen ki angger ya Madya iku lho sing ora. Iku sing melok biyen ketokane Madya elek-elek ya Pak ya. Kok ngerti nek elek-elek. Alah kadang ana turah dimbarno kok Pak Igit. Lah kiwir-kiwir. Jenengan niku nggih tetak biyen iki nganggo calak Pak Iya, Igit. Tetak nganggo calak dadine Bar ngono diketok terus di perban nganggo sing kerawang-kerawang ki apa Jol? nika jenenge nggih perban terus dikai SA. Walah. SA ngantek kaya sosit dikai glepung terigu ngono mulek ngono Pak Igit. Wah, garep nyalini perban dikeletek. Enak ngene terus karo Zaman biyen. seloro kabeh. Nek mlaku iku iso kaya jerangkong ngene. Aja liwat kono ana telek randang mari ya ngene Pak puter ngene kuwatir ana telek. Nggih. Malam hari ini ada bintang tamu nih. Sinten Pak Igit? Anak wedok nduk Lintang Kairo saka Kediri. Nggih. Biyen cuwilik Jawa biyen. Nggih saiki. Saiki serondok. Serondok ketok bocah. Nggih. Disepati Jawa. Diaturi mriki ta Pak Igit? Neng. Nong. Kene nduk. Kene nduk. Panas melaku orang gawa payung Sandale Jakarta malam Nduk Lintang. Inji sugeng dalu, selamat malam Bulimbuk Bucange. Pak Igit. Nggih. Sakniki kelas pira Nduk? Sakmenika kula kelas 2 SMA. Kelas loro SMA. Nggih, kelas 2. Budal saka ngomah Kediri jam pira niki wau? Jam 12. Ketoke jame mati ketara lu suwi ngono. Iya. Lah wadah lho Mas. Lah nggih tebene jam 12 Pak Igit. Iya. Aku agak iki diundang. Namanya juga manusia, banyak lupa. Enggak apa-apa, saya juga manusia. Mosok ta? Oh, jarene bapake barongan lho, bapak-bapak jujur lho ngono kuwi Mas. Berarti paningalane tesih bener. Apik barongane karo kowe sampeyan. Nggih. Lah malah. Sopan ning daleme Mas Agus, Nduk. Nggih, nuwun Netake sewu kemputra. wau dereng salim Pak Igit. Oh iya, aduh. Ki pas corona iki disusulke bapake tekan Jakarta bareng lumayan. Lah, Cilik jemono. Lah kena Tapi corona kok, disusulke mriko. Taman Mini. Taman Mini. Sih rok-rokan ngono kae. Nggih, salim Pak Igit wis mbek Mbah Kong kok urung. Mbah Kong, wong yo eyang lho. Ah iku biyen iyang lho, aku biyen yo ganteng kok, Nduk. Lah, kaya diusuk-usuk bareng Lah lho. kok anggere manut tak dadi dhuwit ngono. Maksudnya iki mengucapkan yang terbaik. Nggih, sugeng dalu eyang. Eyang Jolang. Mbahmu wedok ya biyen ayu ngene iki. Biyen saiki. Lah sakniki. Umur 90 ya wis bengkong ngono. Tasik ngano. Isih ganggas. Alhamdulillah. Jano. Ki awakmu mau bagaimana menurut kamu ketika lewat Galdowo tadi saya? Wah, luar biasa. Jan aku mau turu sampai ngene-ngene loh, Mas. Padha ndasku yang ngene-ngene. Alhamdulillah yang rawuh pada malam hari ini sangat banyak sekali sampai dari ujung sana, Mas. Sampai pas Buntu embang ya, Mas ya. Pol, Luar tamu, biasa bakul tamu. ngantek teko pasar Galdowo kono. Ki mengucapkan doa apa? Iya, buat Rondok adik. rene. Nah, digandeng bae ben tenang. Alah, ngene iki aku kaya ngeterni Mbah Kong sontek ngene iki to. Rapopo nek dirimu digandeng Mbah Kong anak awakmu tenang. Ngucapke napa Nduk Lintang dhateng Dik Isam? Nggih, kagem Adik Izam. Adik Izam sudah tidur niki. Derek. Belum. derek. Yang mana Adik Izam? Nika. Oh, itu. Halo Adik. Sakit apa enggak, Dek? Enggak. Sudah sembuh berarti? Sudah. Sudah. Alhamdulillah.
semoga habis disunat. Iya. Semoga menjadi anak yang baik ya, Dek. Soleh. Soleh dan tercapai cita-citanya ya, Dek ya. Amin. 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 Berbakti kepada orang tua tentunya ya, Mas. Ya. Berguna Pinter. nusa bangsa. Iya. Gandeng bae gen tenang. Ki ngapa tuh gak seneng gandeng-gandeng ki? Mbah iki nek karo putu wedok iki ora patek tega ninggal. Wah, ngono. Ya. Pancen Julang niku bulet kedhiyen. Lah nggih to, wong ya mau dicelne, dicelne. Piyayi kene nganu nduk lintang nek karo Majolang wis apal mergo jaman rekosone mbiyen sadurunge dadi nun sewu komedian pelawak. Sobomu ning kene dodol apa Jo? Mbiyen kulaan apa Jo? Dodol apa, Mas? Aku karo Mbah Mudok iku ya dodol klithikan ning Pasar Galdawa. Ya Allah. Iya. Adae taplak goncekke sepeda. Iku wis do seneng nduk saiki Pasar Galdawa dadi omah tingkat-tingkat. Dadi apik-apik. Alhamdulillah. Biyen iki pasare ya cuwendik, gendenge cuwendik ngono nduk. Oh, Kulaan iya, gedang, menangi ya. kulaan apa-apa kok kene mbiyen. Gedang, waloh, lombok, lah ora ana sing Kancamu sing sekali kan ya ono Jo? Terus sekali. Sopo? Friend is the best makne legrek niku. Wis ora ana lali-lali. Kuwi kancamu jaman biyen. Jaman biyen piyai. Makne legrek. Mak to legrek iki Mak to legrek. Alhamdulillah. Wong kuno tenan iki. Daleme Tegal Dawa mriki. Tegal Dawa nduk daleme. Daleme iku juwer nduk undang-undange nek ora karo gelimbungan ora. Ya Allah, Mas. Saking gedene daleme. Pedalaman ya, Mas ya. Iya. Nembang nduk lintang nduk lintang. Nggih, niki Request terbanyak wis podang kuning. podang kuning. Kanca-kanca CFC. Oh, Sakrane nggih. Ngrat Fans Club Pak Kasmani sak rombongan podang kuning. Uga disimak juragane Koperasi Pangestu Bapak Haji Purwoko. Bapak Haji Perwoko. Nyuwun podang kuning nyidam sari. Oh, nggih siap. Niki ningali saking live streaming napa di sini? Oh, Live. Nek kanca-kanca CFC Pak Kasmani rawuh wonten lokasi menika. Oh, nggih, sugeng Mas dalu. Yayo bitingan bareng Yodo rawuh. Sugeng dalu, Bapak. Baik, Pak Eko juragane Eko. Gazebo dan Juglu. Oh, Wow. sembah nuwun Pak Eko, Mas sale Jemblok rawuh. Community ya. Mas Jemblok Jemblok. ST. Jemblok. ST. Oh, nggih. Komplit dibawani ya, Dek ya. Nggih. Gandeng baik, gan tenang. Pripun, Pak? Bati. Kulaane piro adole piro ora engko esuk lho, Dik. Wis bathi sik iku lho. Nggih. Pak Wanto saking Kudus nggih rawuh, Jo. nggih ta? Wes sembah nuwun Pak Wanto. Oh, nggih. Disupiri dhewe. Nggih. Asmarandana. Nadian wujud temong peksi. Etok-etoke ya, Jo. Etok-etoke iki lintang iki ya pacarmu lah etok-etoke. Nah, ngono lho. Mas yo Kacek adoh, kacek adoh ngono lho, Mas. Kacek adoh dadi pacare gak apa-apa ya. Pokok duit akeh lah ya. Ora. Lah iki ya ambek mboke oke nah anake. Loh. Lah seduluran ki nek ya ora milih-milih to. Oh, ngono. Bayuh. Piye, Iki nek cara gedang Galdawa iki gedang Pripun? Gedang napa? Ayo, gedang apa? gedang raja asu. Kok asu to, Mas? Lha iku nek digodhog nduk sak kulite krenyah-krenyah enak lho tenan kuwi. Dadi awakmu ki halus. Ndi putu wedok loro kok beda-beda. Sijine sapa sijine? Awakmu kan ya ndek dulur wedok siji. Awakmu seneng nyindam sing siji ning karaoke nang. Lebih sinau nyinden. Oh, ngaten. Terus ya, Dek. Padhe jenengan lek mesem kok sing maju loro to. Apa wi? Kok sing maju loro piye to? Untune niku lho unik. Kuwi ora unik. Jan kula ulap lho Pak De lek ngano meningali Pak De Jolang. Kowe arep muni merongos no unik bareng. Kok ana untuk unik. Ya merongos kuwi kok ya, Jo. Lah ya ta. Age iki tak andani.
Wong roh untuku kok ngantek ulap. Loh, aku ki salfok lho Mas. Enak-enak nyanyi nembang. Terus? Dirayu jenengan. Jenengan mesem kok gak yo kaget aku. Lah kok iso rasa kaget. Ning kuwi ngilmune akeh Nduk Lintang. Sesuk nek pas longgar Nggih. telepon Om Julang. Nggih, Oh, pripun? yo takon. Ah, iya. Penguasaan panggung, Nggih. carane ngomong ning panggung. Siap. Supaya suasana iki. Kuwi gurune kuwi muridé pirang-pirang kuwi. Murid Mergo Mas Jolang iki buka kursus sinden. Wah. Kuwi. Ya, dina apa aja buka kursusmu? Nika bukae nika seminggu full tapi sing istimewa niku bab bukae niku mau jam 8 isuk Pak. Weh, jam 8 esuk nganti Jam 8:30. lho kok sediluk men. Loh, kok 8:30 sediluk men? bengi. Oh, tak. Bengine keri. Heeh, terus kene Lintang. Dirayu jo, dirayu Jane jo. kok obah-obah. Jenenge wong sayang ki lak ya ora trima ning ati. Awak sikil melu keder kabeh. Embel. Tenan lagi iki lho nduk aku melu cakrane rati ya gandengan mbek sinden ayu gek iki. Biasane matek urip karo tewel ae. Nyepelekke tewel. Nah. Kowe sing mau arani tewel sapa? Lah ya. Sing mau arani Sapa, tewel Mas? sapa? Ora ding. Kowe arep dumuk Mbak Eni ngono to? Nah. Anu Ayo Wel, ngadeg Wel. Ayo Mbak. Ayo, monggo. Ngadeg Mbak Eni. Oh, nyepelekke ngono lho. ayo nduk ketok ning kene sing ora setuju akeh jo rontok rono. Terus Ayo milih sing nom apa sing wis pokoke engko gampang nek masalah Gino, iki. gino. Halus, ayo nduk. alus manis termerak ati Wis to, engko tak imbuhi 50. piye to iki Tur meraati terus karo Mbak Eni. dalah Piye coba kaya ngono julang coba. Piye? Biasane karo sampean sayang sayang. Bareng Lintang Ireng terus sampean kaya-kaya disepelekke dianggap tewel. lah tumbak cucukan momong. Kene karo Mbah, Nduk. Mbok kira aku budek ngono. Mbok kira aku budek. Syukur. Aku ning ngisore ngopo iso malah Momong. Mamang piye? Ngene Oh ndek iki ya bobok bareng ngono saiki sia-sia karo aku. Lho ngono Jo. wong akeh lho aja. Lah Wong akeh. kene. Bubuk Lah bareng. iki ana wong akeh ngenyek-nyek aku tewel. Wong bar bubuk bareng. Bubuk bareng Pak Igit. Weh. Ono wong akeh lho. Bubuk bareng wong nggone dhewe-dhewe. Kok dhewe-dhewe? Lah kono ning kamar aku dimbarno ning sumur. Joyo. Tapi rak yo bareng to. Lah bareng kok tapi yo kudune Ning mbok yo aja ngono kuwi lho Mas, Dek wingi lho janjimu piye? Arep sehidup semati karo aku. lah iki mau kok Oh, yo arep wis- sehidup wis- semati iki lho. mau lho, wis ngerangkul-ngerangkul aku karo iya sehidup semati kan biyen. Saiki yo mati yo dhewe ngono. piye? Piye? Maksude iki sehidup semati ngono lho. Ya aku bukan mati dhewe. Ora. Engko nek mati bareng sing ngopeni lho kangelan. Yo ganti-ganti kowe gandrem Mbak Eni sing nembang. Oh, nggih. Mbak Eni. Ora ngilo iku lho kaya putumu dhewe kok. Iya ya wong kandhani momong ki yo tuwek muring-muringan ae. Wah, piye to kuwi Syukur. syukur Iki mbok kenekno licet ade. Kok meperelmen nggonmu kok gampang cuwil. Apa wong katut sak jari kowe nak kenekno kok lho kaya. Ya wis manut karo Mbak Eni sik. Oh alah kok. Iya. Perasaanmu lho mbok ngendi to? Iya. Oh wedok sia-sia. yo nangis lo Mas Mangsane atiku gak loro lho pada Hati. hati
kene. Nah. Ati iki ning Iku dhuwur. senengane japrek iku. Ayo Mbak Eni. Wis wenggon kula. Kok kaya kirik kaya gila-gila Mbak Eni. Biasa wae lek nemu nyuara iki. Iki biasa. Ora usah mbok ajak-ajakno lambene. Nembang iki sing apik. Kudu nyokat ae. Ya. Niku ancen gawane pabrik lho Mbak ini. Makane mboten saged di Lah, sumpah aku cara gak merongos ganteng lho. Nah wis ngono ae Mas ya. Iya. Lek sampean ngono iku wetok pasuryane itu kemana-mana ngono Lah, Mas. ulap ya Branduk. Aku tak nembang awakmu berdoa ya. Oh gitu. Berdoa piye? Berdoa piye? supaya ki kondang turu. Lah nek aku wis turu terus piye? Ya bareng. Arep nyapa? Ora apa-apa. Arep ngapa? Nyetel TV. Arep karaokean Mbak jarene Iya. mau Mbak. Wah, walah. Ngopo, Jo? Ngapa? Kok wak ngapa lho? Iki lho. Susu Ini. kok papat. Susu papat Lah iki mbahmu. guring. Iki punuk. Tuku susu. Wo, alah dak layak sewengi aku ora ono-onokane jebule kaya punuk. Besok. Lho sampean kuwi kok. Kok Karo mendem. Kok alus ora nyenggal apa? Piye, Jo? Nek. Oh, alah tak goleki kok blas aku ning ngono. Kleru geger. Mulane kuwi nek arep bubuk bareng iki kudune ora usah nganggo mendem. Nah, piye Aku to? dhewe gumun untung ngene kok gak candak. Jebule Kowe muni ngono sing nyaron narki karo mantuk-mantuk. Oh, ngono tak diteni. Pengen lho Mas, lho Mas. kandhane kaya aja rungokno ya, Nduk ya. Terus ya. Nggon kula Dipangkuno. Pangku. Sabar nggih, Nduk. Nah aku piye? Wis iki kok tak awakmu sabar iki kok tak patenane. Arep mbok pateni. Tak pateni susahmu ben Oh. beres. Aku kesepian lho ning kene Mas. Santai. Kentenan, Nduk, kentenan. Iso apa ora kok. Iya. Alah. Hati-hati lho Kesuwen. Mas. Wi lara tenan nih Mbak Eni ngono iki. Ngawur. Gini kok. Iya ya bener matusmu apa, Mas? Sapa sing ngentut? Ora ngentut kok, Nduk. Napa, Mas? Ndase kelungguhan. Penak. Karo Mbak Eni karo nembang to, Mbak. Goleki. Walah, mesra ngono, Mbak. Si poda. Kok yut-yut ngono? Kok yut-yut ngono? Senar. Lungguhmu sing anteng kok nek aku kapialonen lho. Apa? Kapialunen kok aku. Api alunen ya apa? Ya mentah ora manteng ora. Penak, Mas. Tak ngene. Ngene piye? Aku tau ngene glundung kok. Lah ya mulane ngadeg sik dengkulku mlebu lho. Kok iso dhuwur men. Udah mlebu kebaya lho Pak. Genti nduk lintang. Lah iki lho saweger. Maksudnya Kurang seger piye aku? Lho, Mbak Eni ya seger Kaya to. ngene iki kurang seger. Lho. Lho, Kaya mlaku. ngene iki kurang seger. Kaya ngene iki kurang seger. seger. Kurang seger Seger piye? du. Tapi aku sing luwih enom ya Mas ya. Iya, Mas yo mati kecipir yo tetep milih sing ngene iki to, Nduk. Ngene iki nek cita-cita isih dawa. Anu jek rontok rono lah, sumpek ora karuan panggune. Banget. Kowe nganyelne kok. Ora ngono iki lho, Nduk. Kok karo pasangane kok sumpeke ra karuan. Iki lho kok yo gelem karo ngene iki lho. Iki lho sing nom-nom akeh kok iso milih sing kaya. Lah jane aku ya kepeksa ya. Oh ngene iki sing genah warisane Delok Kasdidum kok. Duwe warisan sampean. Iki piye kowe iki ya? Warisanmu apa? Ndi apa-apa. Kok Andik Rono panggunge seweseke ora karuan. Nano. Iba bunga henga tiku sita apa ora to jane
iki asamu ra ngene lho rasane koyo res-resen. Tak-tuk. Nyanding. Mas, sida apa ora? Lah piye nduk disondoli kok ngguri kok. Terus kayak nembake itu. Nyanding bisa dadi tak kira pengen itu loh Mas sampean mau Mas. Wong tombok ilate ndak to. Buke nggih kepengin nggih. Kepengen duduli nggih. Nun sewu nek kepengin nuthuk mangga lho. Dek buke ki ya lah. Podang kuning karya Pak Darno Ngawi digarap tayub cara wetan jone daerah kene Galdawa iki mesti tayupe cara Tuban. Wis suwe ora ngrungokke tayub Tuban. Biasane ki gerobokan. Terus pun setahun nggih. Nggih wis suwe. Diulang tahun nih. Antik rono suweseke mbah panggunge. Ya rada rene Mas. Podang kuning. Ayo coba Mbak Eni. Ini cara sindir kene. Halo, kaya barsih ngene. Podang kuning gubuk asmara. Ngono coba. Yo sing apik anggere ora Eni sini-sini wong akeh. Halo. Oh iya, apik. Halo. Alah. Jan kemu ayo ya Mas ya. Yo nek dandan welik lho. Aja ngono to Mas. Jujur no. Ora maksude Aku nek ora dandan weli, tapi nek dandan manis to. Kinyis ya Mas. Lah nek julang piye Mbak Eni? Ora macak weli, kene. macak yo weli. Tapi dalu niki sip. Tak lem. Apa Lemar. Riasane lho nduk sawangan terus. Tambah apa to iki jane? Kok yo ngekrek ngene wedake Iki ngono? gak ngekres, iki terakhir kreasi, riasan kreasi baru ngene iki. Piye to riasan-riasan? Riasane pipine diwiru. Oh, diwiru. Alise. Nek wong loro mripate do ora awas. Lah piye? Iki ora perkara diwiru. Lah piye? Rai tuwek. Kok tuwek. Oh dadi ngluntung to. Ngluntung apa lho? Ancen awakmu saiki jek enom ra kemayu. Alah. Lah ya mumpung masih muda ngono. Umur 120 lho peok. Kok tuwek men. Ku utuk ape ning kiwan urung teko kiwan ku wis nelesi jogan lho iku. Baiso. Mbak Eni yo, sampean mara Kaliombo nak sigit. Lho, Mbak Eni, nggih, badhe tidak putih Mbak Eni, badhe nyekar julang. Kanca kula lawas nika ngono aja. Sing takok iku mau ya isih ya berarti ya. Ya isih ngono. Gene awang sulane sih teteh ngono. Badhe tidak pundi Mbak Eni, aku muni ngono. Mbak Eni badhe nyekar julang Pak iki. Hati-hati soalnya nggone rontok jero nek kejlungup engko malah awor. Urukan apa sok awor. Lah piye? Yo. Ayo Mbak Eni, halo podang kuning gubuk asmara. Halo. Podang kuning gubuk asmara. Buka bonang Mas Sigit. Bunang.
nganti besok ora bakal lali. Untuk kae kebak cerita banyak wengi nganti kakek cerita. Catetan sajroning ati datang luntur saya mati. Aku kowe dadi garwa merga lirik ning gubuk asmara. Matur nuwun Mbak Eni. Kaya ngene mondok lintang kae Roni tayub cara daerah kene. Anjing, Ngono. sae ya Mas ya apa enak ya Mas? Ayo mulane Cemengkling. ora sandang kondur nek prei ning nggonku wae. Ah, Kursus nyindir. kursus nyinden. Ayo sembarang pokoknya sing penting ben kenal budaya kene. Oh iya. Sesuk main teng pundi to, Nak? Kula besok di Kediri. Alah aku prei. Prei kene Prei umuk. kok bangga ngono piye? Ya sesuk mancing karo aku. Baik. Ya nek mancing. Sudah best friend ya sama Yes, Bapak. that is my friend is the best. Ya, ya. Okay. I'll speak English. Yeah. Oh, you all speak English? Yes. Eh, Alah mesti apa ngajak tenan iki ketemu. Hah? Ngajak bahasa Inggris. Oh, Sok ben nek kuliah teng pundi kira-kira no? Kira-kira yang sudah ada planning ke depannya kuliahnya kuliah pengen di UNESA Surabaya. Eh, Insya Allah Enggak tapi. apa-apa di sana jurusan gawe granat itu. Ya. Muridnya Mas Joko Ki Porong. granat. Oh. Sama di orang ki granat. Apa juga seni ya? Apa hasilnya Pak Jolang membuat granat? Nanti bisa meledos-meledos Oh ya. gitu. Oke. Sudah Nggak apa-apa. meledosin apa aja? Semuanya teman-teman sudah kebeledosan termasuk rai saya ini ya. Wong edan. Layak nggih, kados ngeten iki nggih Pak nggih sakniki Ini nggih. Mas Jul yang menika ditresnani Piyai Galdowo. Wah, iya Nggih. betul sekali. Dan malam hari Alhamdulillah. ini Nduk niki di live streaming YouTube ada 12 channel secara serentak. Wow, luar biasa 12 channel. Sigit Channel, Lawu Atmaja, Aji Mangkara, Juve Multimedia Record, Putra Jawa Channel, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Jogja Live Streaming Official, Sinden Gemau, Wah. Jack AV Multimedia, Jawa Pride, Syuting Panggung Jambi, Sumatera kono. Wah, luar biasa. Pak Agus banyak dan Mbak sekali. Pipit sekarang dikenal seluruh. Salim sama. Ya, kuwi Ayo, wedi salim. karo Pak De Jolang kuwi. Salim. Namanya Makasih, siapa? Ade. Namanya siapa? Namanya siapa namanya? Nggak tahu. Wedi karo kowe, So. Alah Mas, wedi. Pak De Ya. Jolang menyeramkan ya, Dek ya? Ya. Heeh. Oh, ditanyain namanya ndak Sini tahu. dulu mamanya belum tanek kok ya. Kowe arep ngliling anake apa mamae? Mamanya. Ya. Sini namanya tidak tahu. Terima kasih ya, Adek. Bocah kok gantenge ngono. Kaya cilikanmu yo ganteng jare mbokmu biyen iku ndang ganteng-ganteng dhewe ngono. Iki Pak Ikit. Ganteng tenan ya, toh? Ganteng tenan, ganteng-ganteng. Mbokmu ngundang ngono. Oke. Terus barang sekolah ya tetep elek dhewe wae. Awar kancane. itulah bentuk cinta kasih sang ibu terhadap anak itu. Oh iya Pak Ikit. Iya, betul. Nadyan to merongos kok kaya kuwi ya dialem ganteng-ganteng dhewe. Coba. Oke wong anake kok, ana anake kok merangos dhewe, Cuk. Ana ora ana. Ibu itu wanita pembohong tapi wanita yang paling dicintai seluruh anak jagat raya. Iya, Amin. betul sekali, Mas. Mangga lho, Bu Pipit, mangga lho Pak Agus. Nggih, monggo Ibu Pipit dan Mumpung Bapak ketemu Agus. karo Dik Lintang, Pak Agus kalian Mbak Pipit mbok bilih ngersake lagu. Munggah. Nggih, Nggih monggo. diaturi nek Katuran kersa. munggah. Monggo nggih. badhe katuran minggah. Mas Agus, Mbak Pipit. Nah, kersane awor kanca-kanca mlebu teng media sosial YouTube. streaming YouTube. YouTube. Mas Agus dan Mbak Pipit. Yo yo. Iya, Katuran 12 bersih. YouTube. Tolong monggo Mbak Pipit. Mangga Pak Agus, Mbak Pipit mangga.
Monggo Mbak Pipit. Monggo Bapak Agus dan Mbak Pipit. Boleh naik ke Kalian panggung. mbaknya itu. Sopa. Pipit. Monggo Pak Agus. Monggo Mbak Pipit. Monggo. Kak Pak Agus nembe tindak mriki. Monggo Mbak Pipit. Monggo, monggo. Monggo, monggo, monggo. Monggo Mas Agus. Mbah Kong monggo lho. Monggo Mas Agus. Kalian Mbah Kong Mbak Bile Kersa. Nggih. Lho iki lho, Ja. Nalika paring dawuh wayangan Mas Agus ki pinten Pak Sigit sementen. Mas Agus blas ora ngenyang. Loh, nggih toh. Sing ngenyang Mbak Pipit. Oh, dalange salami. Aku mau tangga. Ampun, niku mau ampun ping 5 salaman karo Mas Agus. Terakhir nggih, pripun Mas Agus bengi iki kok Nggih. sing rawuh kok pirang-pirang nika. Pirang-pirang jan. Dos pundi perasaan panjenengan kek rawuhe pangestoni putrane jenengan. Nggih, pripun Rasane Bapak Agus? pripun? Pun? Rasane ndredeg, Pak. Nggih, santai wong dalange pun dibayar kok nggih. Nggih. Wong Mbak Pipit ora ngentekno sing dikempit niku nggih, Mbak nggih. Nggih. Lek Mbak Pipit pripun raose ya manahe Mbak Pripun, Pipit? Pripun? Muni piye, Ja? Pripun Kok Ibu suarane Pipit kemresek gimana? kok iki. Oh ngene iki malu loh Mas, isin-isin Ora jenengan. apa-apa pun. Lah nika gending sing paling disenengi napa Mbak Pipit? Nggih, napa? Oh. Oh, gending terserah Mas. Oh, iku Piye sing- wi lagune ya Iku Mas ya? lagu sing paling ndek. Ndek ya. Kok iso ndek, Piye Jo? piye piye? Lagu terserah kan Piye sing judule jajal? pasrah iki ta, Nduk. Pasrah piye? Pasrah ya nyoh. Bar. Nggih. Pak Agus mosok mboten gadah lagu-lagu napa ngoten lho, Pak? Nggih, monggo Bapak Agus. Ini Niku wau mbae pesen lagu Roro Jonggrang. Nggih, Mbak pesen lagu. Cocok. Roro Jonggrang. Nggih. Ah. Lah Mbak pun pesen lagu, mengken dipun aturaken sembah nuwun Pak Agus. nggih, Mbak menawi Pipit. Ibu Pipit mboten ngeresaken tembang Idem. Nggih. Oh, piyayine manutan kok, Nduk. Manutan Nggih, ya, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mungkin kula puter nggih. Sembah nuwun lho Mbak Pipit niku sewu niku ajeng tinggi napa niku. Alah, alah, alah. nyawer, Mas. Ki kok dhewe nyanyi sik wingi metu, Mas. Sembah nuwun lagune Roro Jonggrang. Sing nyanyi Nduk Lintang karo Mas Jolang. Oh. Wah, podang kuning malih, Pak. Sik Nduk iki ora tak jelasne. Piye-piye, Mas? Ngapunten nggih, Pak. Rada butek kancane. Sik Nduk Lintang Kairo. Gentenan nek omong karo Jolang, Nduk. Meneng iki engko ngene kowe ngono mah ora dadi iki engko. Piye Pak? Podang kuning munggah kabeh lho piye. Roro Jonggrang munggahe Roro Moto. podang kuning. Nah. Jaipong. Lah sing jaipong ni malah ra melu ya, Pak. Nggih. Liyane udang kuning wis metu maksud Ya barangnya. wis Roro Jonggrang ra. Roro Jonggrang request Mbah Kung. Ah. Nun sewu mboten kemringet ta teng panggung. Walah niki pun jenengan tebas sampe diapa-apakno karek jenengan iki, Pak. Wilayahku dhewe, Pak. Lah nggih wilayah itu. Ya ngono lho, Mas. Wis rada ape dadi, Bro. Ditebas Mas, ditebas kabeh sak gulune Jolang. Mas Agus ngendikane wilayahku dhewe, Mas. Lah, siap. Roro Jonggrang ya, so. Buka kendang, so. Buka kendang. Yo. Oh. Mbak Pipit dan Pak Agus. Goyang Mbak Pipit ya.
Jonggrang kowe pancen ayu tenan matur nuwun ora mokal aku manandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperang mula kowe dadi wanita boyongan yen kandung lanange jagalan putra ratu pengking Prabu Damarmaya aku duwe haji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut Sewu Candi Sewu sewengi kutut ayo Mas Isan ayo mriki Mas Isan ayo mriki panyuwunmu ayo Mas Isan ayo monggo Adik kesini Adik ayo mriki ayo karo Masik Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan terima kasih Adik asmaran waspa ayo Mas Isan prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan ayo joget Mbak Lintang Joko Bandung kowe aja kumalungkon perang iki kanggo kuturung rampung bela pati Kang Mas Prabu Kupala Kang Wasirna kaputing para tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen kandung latake jagat putra ratu pengking Prabu Damarmaya aku duwe haji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa kok Bandung aku duwe bapana Candi Sewu sewengi kutut dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turut matur nuwun Mas Agus Mbak Pipit Matur sembah nuwun Pak sangat. Mbak Pipit sampun Mbak Pipit, Mas Agus. Pak nggih Pak Agus Matur sembah nggih nuwun, nggih. sami kali Mbak Pipit nggih padha nggih monggo
Sembah nuwun Pak Pip. Matur sembah nuwun. Yang dinamakan memang wong tua anak polah wong tua kepradah senengane wayang tanggapke wayang. Tanggapke wayang. Ora kaya kancaku wingi. Piye Mas, piye? Seneng wayang nggih, Jong, nggih melok joget-joget sunat-sunat nanggap napa nanggap barongan. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa Mas, itu namanya Saiki usume ngono. cinta budaya. Sore barongan dirak terus bengi wayangan. Oh Usume iya. ngono. Oh double ya Mas ya. Mriki niku mantenan yo nganggo dramben barang. Nganggo nek cara mriki numpak jaran. Oh, ngoten. Manten kakung Nggih. putri. Rame ngungkuli ning Rembang. Oh nggih. Nggih pokoknya terima kasih banyak buat Mas Agung dan Mbak Pipit. Mas Agus dan Mbak Pipit. Mas Agus dan Mbak Pipit Ya. matur sembah nuwun. Mugi-mugi sehat selalu, berkah selalu, lancar rezekinya ya Mas ya. Amin, amin. Awet leh momong anak dan putu. Lah, Nah. cileres. Coba Nih. anu nduk lintang lungguh sik iso ngombe-ngombe sik dulu. Anji, matur sembah Yen, nuwun. leren sik. Awakmu ngombe-ngombe sik. Coba genti iki sing saka Blitar iki Mbak Yosi Dian Pratiwi, Harma Wangi sepanjang hari. Heeh. Nek kowe karo Lintang sok keguk mergo sak anakmu sak putumu. Nggih, Pak Ikit. Iya. Aku anggere bintang tamu cilik-cilik ngene ya ewoh jo. Nggih, Pak Ikit. Mboten napa-napa los mawon. Karo momong. Lah nek iki Yosi, heeh. Kene ngate ya. Niki nggih bintang tamu cilik-cilik. Oh cilik iki. Iya. Coba do nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel kudune ra usah ngomel. Ati kudu seneng nyambut gawe karo seneng. Ulat aja petuan kok yo seneng. Dalu Mbak Yosi. Jangan dalu bicange bali sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah nek karo Jolang ki cocok jo karo Yosi timbang Mbak Eni ya ketoke kowe nesu terus. Ya ampun aku Karo iki Lintang kan- Kairu keciliken. Karo Mas Jolang ya. Ket mau tak sawang kok mak karo Lintang kok ora sungkan ning kene wis bojone loro ditunggoni kabeh. Kok terus mari ngono kowe wani kaya ngono. Rumangsamu ki perasaan lho, Mas. Bajah. Piye Jo? Piye Jo? Maune hening dadi iruk pikuk. Omong ora kena. Hiruk pekok. Iruk pikuk. Ambek Lintang Pikuke damai. sapa? Wah, kene omong mbok santai kaya piyai-piyai kene. Agek ngendikan alus-alus. Lah kaya sumberan brubulan ra leren Lah kowe dadi bojone Yosi ayo seneng ta Jo? Mpun iki mpun, kula lho mama kalih Jolang niku ket taun 1345. Pokoke ngadeke Majapahit, Iya. ngadeke Majapahit. Kok terus mari, kowe kok ra isin lho. Kowe iki putumu lho, kok terus mari mak mek terus lagi Ma, merayu barang. jenenge Wongi dadi wong tuwa, wis ngrumangsani. Karo- Raine elek ya to, Bocah. tuwek, umur wis ora patek Jadi- dawa engkas. Lha Wong- kok iso lho Bu- kowe ngono jarak iki bocah Dek, cilik. Kok ora Alah. Omong ora kena diselo belas, aku ki momong. Momong. Iki putune dimomong ben pinter. Ora ngomong. Sinden nek dinggo terus ayo. Omonge Yosi piye Jo? Grendep kaya apa Jo? Omongan grendep kaya tulisan koran. Ngono Ayo gede. Anjen kata-kataku iki akeh. Kamu Kaya- suka andel, jadi aku berkata-kata iki banyak sekali kosakataku. Mulane nek jen- Ora kaya kowe, Wong kowe iki omah-omah. kosakata merku kuwi tok. Ya Cukup ampun, maneh, Eli Koro. tempel sembarang-barang kok. Alah. Ketoke kowe nek dadi bojone Yosi ora awet umurmu. Alah aku dadi bojone Yosi kaya kerupuk Bandung Pak Ikit. Kok iso kaya kerupuk Bandung? Cilik alum cilik-cilik terus matek. Wonge semene omongan iso mlebek ki sakanane jagat Galdawa. Kene, ora seneng kowe, duwe bojoku ora seneng. Duwe Aku- bojoku karo Mbak Eni kurang. Oh. Saiki sarep ngajab Lintang Kairo Ora, ya. Wak. Bocah cilik, sik bau kencur lho masamu. Bau kencur lho kowe. Alah iki. cilik disirami terus ndara gedhi. Wong jenenge bocah lu nek iki Lintang bau kencur kowe wis bayu Aku bau apa? bau kunir. Bau lawean. Tinggal. Aku lah. Guyumu medeni modin. Kok iso medeni? Modin anggere ana ngono ku, lho ndang urung tak uculi cah muni ngono. Wong edan, wong edan. Cara iso kaya
Mbak Yosi ora dhewekane dikancani Mbak Imro'atul Imam Firdaus. Mbak. Ora selamat kowe mapuke pengiki mah. Iya. Monggo Mbak Ima sing pundi. Wong tanggapane saiki kok ndek ingi wis meh Dandan. nyegat bis. Oh alah. Selak pengen nyinden gayane. Aku mengabari kek. Kene, yo. Nah iya. Gagel lek ngadeg mah. Oh, Mbak Ima sing niki. Nggih. Nek kuwi kaya sembodro dheke klemek ngono. Lah iya Ima iki apa to? Kowe pilih ndi kuwi apa aku? Jali, iki pilihannya banyak sekali lho. Jali pilih ndi? Gumun aku. Lele. Bingung milih apik-apik kabeh. Lele, duwe dhuwit piye kowe? Lho, iki akeh golek. Aja takon dhuwit nek sasi-sasi iki karo Julang wis. Oh, mboten to? Aja wis. Oh, pertanyaan yang saru niku. Dompete nganti kaya kopiah aja. Ijab Aku le lho, tipis. Iya, ndek jemuhan kleru dompetku sing tak nggo kopiah. Ayo, Nggih. ora apa-apa. Menika Majulang disimak kanca-kanca CFC saking Ngayogyakarta, Pak Sing Budindoro, CS. Mas Surito CFC Semarang nggih nyimak menika. Wah, salam nggih kanca-kanca CFC ingkang nobar. Pak Swaji Dung Watu. Nggih, Cak Nano, wah nyimak kanca-kanca kabeh Jawa kuwi bengi iki sing nonton tertuju ning wayangan Galdawa. Ngono. Pak Edeli, Wonocolo, Mbah Nuwun, Pak Kuncoro, wih Mas Kuncoro, komplit iki. Jebule WA-ne gembruduk akeh. Lah, kathah ketutupan sinyale. Mosok dalang ya rantai sinyal. Iku asamu pedalang terus gablek sinyal. Lho, biasane. Tahu diutar-utar kok gini ya go gambar jam ngono tak deloki blas ora ana sinyale, ora ana kuotane. Angger tuku Pak Ikit titip mboten tukokno sing 9.000 wae aja. Untuk 1 giga ngono. Oh iya ora apa-apa. Mbak Yosi, Mbak Ima monggo. Nggih. Ima ki apa? Ndongake napa dateng Dik Izam Mbak Ima? Nggih, mugi-mugi Cah Bagus Iza dadi putra ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa. Dik Izam Amin. Nggih, ugi negara. Amin. Tansah ngabekti marang wong tuane. Amin. Dadi bocah sing tambah pinter. Amin. Ngene iki lho wong wedok, alus lembah Iya, manah. gene lah aku gene. Ora Yos, tapi milih kowe nek Ima kumbahan teles urung teko njaba kok. Udan. Udan. Teko njaba pas teles. Jenenge wong alus ya ngono ki to Mas, mlakune iki alon-alon. Ngarep omahe ku lho ana tabrakan mak bres. Deknen metu kok lawang iki tabrakane wis diusungi wong-wong. Lho abene ana tabrakan metu alus mbok ngantek sing tabrakan wis diusungi ambulan dek. Kok ora ana apa-apa jare. Coba nganu Mbak Ima karo Mbak Yosi tayub ndak nek iki suarane kaya sindir Tuban tenan ngene Yosi. Ki to Pak Iki. Oh, kaya Kayak iki ana sindir kok langsing-langsing. iya no. Ayo. Sindir milenial saiki yo langsing ngene iki. Ya ra. Iya. Kopi jahe Mbak Yosi. Wah, niki mah jemblok ST. Ayo request kopi jahe. Mandap mboten? Dalam? Mandap mboten? Mandap tembange maksude. Iya, mengke Mandape niku kijing ngiring. Mandap napa? Oh, kijing miring. kijing miring ya ora Pak Eko apa-apa. Nggih. Kalau wau Pak Eko ngendikan ajeng nderek beksan tayub Pak Igit. Pak Eko nggih lho ajeng nayub kira Pak Eko. Nggih, Pak. Pak Eko wau ngaten. Pak Kasmani napa nggih Pak monggo Kasmani Pak ya, jemblok sisan monggo. Ampun nek Pak Kasmani Pak Eko niku mboten iso besok. Oh mboten saged. Nggih le ampun besone repot ya. Elik besone. Nggih, niku Elik-elik jare. jeng ben geti wayangan ning daleme Pak Eko aja. Bintang napa Pak Sik Igit? suwe. Oktober. Suwe yo. Ya sing cedak-cedak sesuk ning Suntri saja Juni Jaya. Mas. Ning Pak Mas Rizki menika. Oh, nggih kula mboten. Tanggal 10. Mboten nderek nggih. Kowe melu. Lah nek kowe ora melu sing ngurupne genset sapa? Tak kira aku ora melu. Melu. Kene Pak Didik to? Mboten. Oh, mboten. Pak nggih, Pak Mas Rizki Widodo ingkang wonten Suntri. Seneng Oke. deh, seneng angger ngentukno tanggapan kan entuk. Nggih.
Ampirno do ngono ku sesuk. Sore mau diampirke Mas Dodot cepake jagung. Wah, tak Jagung entekne. godhog Pak Igit. Godhog. Oh. Jenengan. Dijepaki Mbak Har karo karo Oke. Pak Darji wis komplit. Lah aku kok ora mbok ampirne to. Lah lah nek kepengin jagung iku lho mek dhewe. Mek dhewe sere. Urung Kon mek dhewe lho. Iku gemakar wi. Yo, ora lali nggo Mas Grandong ki supir sing ngeteri watu ning nggonku yo. Oh, nggih. Niki mriki piyayine Mas. Ndelok ngampir. Oh, dak layak. Nanti dam treke ditulisi cakran ning kerat. Saking ngefene menawi. Iku sing ngeteri watu Pak Igit keneng apa kok engko nunggoni ngantek rampung. Lah sebabe Awinginane urung kabi urung kebayar. kurang sakrit, kurang sakrit. Kurang sarit yo Rampung lek kurang. kirim kok yo. Mbek aku tak tunggoni ngantek rampung Om lha kene aku cek ditanggungan. Nganti apal rego watu. Coba buka saking kendang Mas Rangga. Oh, nek cara tayub nek saweng iki ndengdut iramane. Heeh. Oh, ngono. Iki sing ngethuk bingung ki tembang apa iki. Dangu mboten kepanggih Pak Wahyu. Lho, piye to? Kuwi mbiyen iki pendemunge cakraning ratu. Oh, lah kowe nek nyaron songo, weh. Gurune penyaron songo ki yo Mas. Sinten, Pak Igit? Mas Wahyu sing ngethuk. Tenan kuwi. Aja ngono anarki ku ndang iku. Wedi Pak mulai iku kok. Ku wis pucet. Lah kok narki wani nyaron ning gurine Mas Wahyu. Lah, iya. Lah yo. Kekendelen. Niki wau tangane pun kemringet dilapi terus Bapak Igit. Narki batin aku tak muli tak nyaroni Mbah Ton ae. Buka kendang Mas Rangga ndengdut sik ompake yo kopi jahe tenggor yo. Jogete kaya Karniati.
kayune randu Mbak Imah barang ketenggar hatiku rindu rindu sapa Mbak karo Mas Mbak Yosi maneman tembok teng jalane jarene kapok kok imbuh maneh tengger weton blora bareng katanggur hatiku gelap sebab apa Mbak Yosi diselingkuhi Mbak Imah tak sayang mung kowe dhewe tali kawat diuntir untir wis ra kuat rasane pikir tengger wetone rambang Mbak Imah bareng ketengger disayang sayang karo sapa Mbak sing penting dudu kancane Mbak Yosi aduh Rama Rama bayemi kuning kuning ayam matine yen lagi nyandi enggar wetan tuban barang katengkor hati tratapan sebab apa lembah alah ditunggone kekasih Mbak Imah mane balonku ada 5 kepecut cinta tengger kayune telo Mbak Imah bareng ketenggar kaloro-loro lah kok lara keneng apa Mbak ditinggal lunga terus Mbak Yosi ya ampun sakit maneman bayemi dipatiki ayam matine yen ditung goni Makasih Mbak Yosi karo Mbak Imah. Nah, wis kaya sindir karniati nek joget. Coba nduk lintang kairo neh karo Mbak Ida Lala. Latihan karo Bunda ya. Bundas. Tadi sudah sama ayah, sekarang sama Bunda. Kedua sama Bunda. Ini sama Bunda Lala. Iya. Bunda Lala ini nama besar, nama kecil Bunda Lele. Kok Lele toh Mas? Ya. Lili. Iya Lili. Bunda Lili. Kayak sandal. sandal Lili Sandal Lili. Request terbanyak menika Puspita Nala. Lagu Nyu. Nyu apa? Nyusahno sing nyanyi. Nyusahno sing nyanyi. Lah ya saire bolak-balik ki nek ora disinaoni tenan kowe aransemennya itu sulit. Bledru ya Mas ya. Memang anomali satu ini luar iya, biasa. iya toh. Anomali ya. Sama Bunda ya sayang. Di MC ini Jawa kowe duwe campur sari dadi ya kowe pantes nek dadi MC Jolang nyampur sari. Kuwi orang MC wis sampe rodok lali. Oh, Bapak Ibu, sing dalu sedaya. suaramu kok kaya Toh, kemu. maju toh Mas. Natap Milih lho kok yo Mas. ning kene. Yo, aku penyiarno lho. Gen lega. Disimak Pak Ngadinu Pondok Ungu lho sing apik le Kono lho Mas. nyarke. Kono lho. Ya. Karo Pak Wasrip Pemalang sing apik nyarke. Nggih urung nate mriko wae. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya sinabi pinarak kali martika sinareng cakra ningrat campur sari Puspita Nala wonten Dik Ida Lala Lintang Kairo. Yo.
Ida Lala. Oh, Mbak Lala. Anggur ora Majnun ra apa-apa, aku diundang Laila ra apa-apa. Oke, terima kasih banyak. Suaranya bagus sekali, Pak Igin. Lho, niku pripun? Niku dedengkote campur sari, Nduk. Ki mbiyen Mbak. Kowe urung ana campur Jas ya, Mas, sari ya. iki, Aku biyen jadi Mbak Ida minder wis nih campur kayak gini, sari Mas. sik ngono. Ya. Ngendikane macake urung ana campur sari Mbak Ida Lala ki ya wis dodol. Dodol swara. Oh, heeh. Coba karo Mbak Putri, Mbak Indri, Mbak Lila karo Mbak Melani. Lila ki le dandan wis mau jam 3:30. Karo live streaming. Cek paripurna ya, Mas ya. Dikira maine bar magrib lho. Ayo, Nak. Itu saking semangatnya loh, Mas. Iya, tadi. karena ben maksimal untuk make Iya, up. betul. Make up. Make up. Make up. Saiki make up dus streaming ngono. Mendoakan De Izam. Oh, muga-muga dadi bocah sing saleh. Amin. Pangestunipun. Lagune yo alamate anak Anak soleh. Dek Lintang tengah sini, Dek Lintang. Oh iya. Iya. Luar biasa ya, Mas. Cakrani Iya. kerat ada solawatannya. Oh, Cakrani Langgam tayub. Ala Indri ki padha ae. Piye to iki, piye to iki? Darane tengah ngluyur ae. Bocah kok lalinan, wong papat ngono. Remote iki batune iki wis ora konek karo. Wis ketok moto papat nggon tengah ndek lho. Coba Ndri omong Ndri mendoakan apa Ndri karo Kurang Dik. cas ngene iki, Mas. Nah, Eh, iya. Pripun, Pak? Nggih. Pak Igit ngantek ora konsen. Mbak Indri kurang dicas. mendoakan apa karo Dek Izam? Nggih, semoga Dek Iza menjadi anak yang soleh, Amin. berbakti, cerdas, Amin. pintar, Amin. tambah. Semoga cita-citanya tercapai. Amin. Muga dadi bocah cerdas ora lalinan ya. Ayo Mbak Putri, Mbak Putri. Ndoake apa, Nduk? Ngangge pantun nggih, Pak. Oke. Sing ngajari mesti Mas Bagus iki mau. Pak. Mboten. Pantune piye Mbak Putri? Godhong pandan kecemplung banyu. Semoga Dek Izam sekeluarga sehat dan bahagia selalu. Amin. Sing kenang wis tau. Pancen sing kenang lambene elek. Tepat niku, Pak. Betul niku, Pak. Ganti iki Mbak Melani. Ayo Mel. Tuku pentol ning Kutha Semarang. Oh Mas Mondel. Ayo apa. Nggih, biasa mawon nggih, Pak. Ya biasa. Ora nggo ndok. Nggih, mugi-mugi tansah sehat selalu. Amin. Amin. Cita-citanya tercapai. Nggih. Sapa? Dik sapa jenenge? Dek Izam. Iya. Nggih. Jajare Mbak Lila. Ya, Lil. Alumnus UNES. Nggih, mugi-mugi Dek Izam
rezekinipun lumintu. Amin. Sehat jiwa raga, bahagia selalu. Amin. Ayo Mas Doyik ngucapin apa Mas Doyik? Ngeluh, Pak. Ayo, ayo. Lah mau ki lagu sore-sore Doyik wis kene. Oh, alah ki mau jebule ana rejene. Mulane kok rontok seliring-seliring piye ngono. Ngece. Kuwi campur sarine kesaing karo nggonmu iki. Dadi muni ngono kuwi dadi. Nggih, Pak. Wingi regane diduni ya, Pak. Ayo jelas tapi kene lho, Mas. Ya son rezeki ana sing ngatur kan. Sing ngatur ya sing nanggep-nanggep iku. Pancen iya. Ya. Nggih. Aja lali tanggal 31 Januari Jo. Di Taman Budaya Sambungan ada pentas musik sambungan. Oke, Pak. Ono band. Pun kula woro-woro teng kanca-kanca. Iya. Jogja mau rombongan Pak iki 31 Januari. Iya, coba kayak ngapa? Lagune Alamate Anak Soleh. Yo.
Mbah nuwun perkara lagon sambung nggen goro-goro mbacutke lakon sik ya nok tak derekke mak